Nu meneh ana selawatan urunan ya. Iya, aku ya malah urun. Kalau kiai sing model praktek kaya iki lho angel iku angel sakjane. Bela sungkawa apa nambahi sungkawa? Aban malam Senin wayai mateni setan. Asyhadat asyhadu an la ilaha. Ketok desam suluru. Dole asa Al-Fatihah. Alhamdulillah. Wis kalau tak takon, sampean rencanane mati kepingin amis nopo badek nopo wangi? Wis, sampean ro resepe mati wangi. Mboten ro. Resepe mati mati wangi ku termasuk nun sewu gelek ngekei panganan wong tua utawa moro. Heeh, gelek ngekei panganan dulur kan? Heeh, gelek ngekei wedang para kiai. Gelem klekne, gelem pokoke lek ana daya ndang dikeki wae. Iku berarti sampean daftar wangi mati niku hak. Urung wangi ku sian, urung. Urung sian. Sampean delok mawon. Sampek kula lek ngedusi wong mati anu yai kula lek wong mati tak bukti tak ambu dhisik kali kula. Pokok kula kon ngedusi wong mati ngoten nun sewu sak minggir sik tak ambungi dhisik. Lho, kan perlu bukti aku. Oh, ternyata wong meditku amis. Apa nek wong meditku wis gak usah dikeploki riko. Iki ngono kudu lomba manuk, kudu lomba doro. Wis ah. Ya. Ternyata wong sing amis iku nun sewu. Yo lambene kaya yo tapi atine nun sewu. Muni anu meneh ana selawatan urunan ya. Iya, aku ya malah urun. Ngono. Heeh. Ternyata ngono ku sing digombote. Halo. Ana kardus liwat ku sing maca salat. Monggo derek-derek kang badhe amal, ni kardus badhe ngliwat. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kok dhuwit 2000, 1000. Rika aja ngersula lek besok matine kejut ya. Halo. Dhuwit ku lek kate diamalno teko omah wis siapno. Iku calon ni mati wa. Mati wa wangi. Lho, saestu niku estu sama delok lah sama lek ngedusi wong mati ngono kula. Paling insyaallah kok 2 taun kasar ono mati ya. Halo. Di kene ya ono mati barang ngene ya. Heh. Enten. Bu, aku tak takon, temriki lek enten tiang mati sak tangga ngoten niku tiang wedok-wedok nggih nyelawat ngoten nggih. Ya padha karo nek ndrucu. Ya padha. Temriki nggawa kaleng napa nggawa ember? Oh, ember nggih. Ngeten nggih. Bek gak nyelawat ta ngono ya. Heeh. Terus ndek jero niki isine napa? Heeh. Pinten biasa umume temriki umume mawon lho pun umume mawon penak pek umume setengah kilo 1 kilo sak RT ngoten niku lho boten cara dik kene sak omah sampean dik kene sing mati dik kidulika ngono ya sak kilo ya heeh sak kilo ya ngono ku bojo sampean ya melok tahlilan lho enggak bojo sampean ya melok tahlilan pitung dino tapi iki lek enten yang meneng tapak kok rame ya sampean niku. Iki gak ngaji iki praktek iki. Aku tak takon. Ngono ku bojo sampean jamar tahlilan. Mriki 6 dina 7 dina? 7. Ah, ngono ku sampean lek teko ditakoni bojo sampean yo. Kok wis mule cak ngono yo. Ha, dikek apa cak ngono yo. Sik tak iki lho. Golek kiai sing model praktek kaya iki lho angel iku angel sakjane. Nen. Terus matur ngoten nek 3 dina nggo berkat mboten? Eta beto mboten. Tapi lek 7 dina pasti nggih. Alhamdulillah. Berarti sak kilo dibagi 7 piring ditambah sak rege. Karep tau sekolah enggak sih sampean niku? Bela sungkawa apa nambahi sungkawa?
Mbok dipikir ngono wong NU kuwi lho ya. Ya. Saman wani nyelawat dulur saman sing di gondang legi sak kilo. Lek nang doe dulur saman sing ndang legi kono masih sak kilo gak apa murni. Anak saman gak mangan, bojo saman gak mangan, tapi lek tangga saman subhanallah apa sing dempet mek bondo parut. Ben mari tahlilan gawa jangan gawa sega gawa doalah. Ya katene ya nun sajane wong mati dikek tenger loro sing dikek jeneng kan sing dhuwur ya Pak ya. Oh cuma almarhum almarhum Ahmad bali sing dhuwur sing sor gak on iku sing sor sing tenger-tenger Pak niku. Lek sitok ku tenger lek loro kan tenger-tenger. Kate gak tenger-tenger wong ndok ya utang. Dirobak ya. Tak pameri sama dek kula niki lek enten tiyang sedo alhamdulillah ya isa mangkin. Dipenging aja nangis, aja ngeblak, aja semaput. Ikhlasno dongakno mbahmu sing mati alhamdulillah. Sakniku mboten enten gen kula tiyang kepaten nang. Gak ono saiki. Mboten enten. Masalahe kapan sliwer nang mburi ndelok beras oleh oleh 20 sak. Ya iso ngomong ini sepuran sing teko keri-keri sepurane ya mbok menawa salah mbahku aja sepura sing akeh ya lara apa sih wis suwe wong duwe gawe coba itu lho wong duwe gawe lek bengi saiki manggulan ya ya manggulan biado sinaman lak mule ya ngono ku sing diomal apa kok buka-buka buku. Lapo kok nang pawon-pawon? Alhamdulillah ya Pak, dulon mine soleh sak pogo, gulone soleh pitung sap rezekine anaknya akeh ya Pak ya. Tapi manggulan kadung nanggap salon gantung kayak ngeten iki. Lah kok manggulan sih ngono mau bumek loro, tenger-tenger iko. Buyaran subhanallah sapine sito berasih entek 5 kintal pun pokoknya jendang telung kawa undak tonjokane 8000 lah kok sing oleh buan 10 juta lek gak lemes delok wonge aku delok wonge delok mentali aku. Halo halo gen kula ku lek enten tiyang mati minimal sakniki niku minimal alhamdulillah kula wingine ana tiyang sedo asal seminggu wingi niku alhamdulillah berase niku oleh 2 ton. Halo berase oleh pertama kula yai kula pertama anjene pokoke wong mati kula njaluk dengklik anjene longgo tak kon dinyelawat yo nggih yai tak delepno niku tak delepno durjiku kok mek sak kilo lho. Alhamdulillah saya ini pun kulino sak kilo ditumpangi gula sak kilo rong kilo ditumpangi mie ngoten nggih alhamdulillah lek sampean gelem nandur kaya ngono insyaallah besok kak sampean yo panen kaya ngono lek saiki sampean gak gelem nyontoni anak sampean padha karo ditinggali soro. Halo halo wong lanang ora usah nggo caluk nggo jombret tekate caro kang kaya apa iku. Ya engko dhuwit cemplungi dul ngono lho pro no 10.000 10 gen kula yai lek tetes sedo alhamdulillah duwe paling mboten sik paling mboten niku sik 15 juta. Yo gak ono gen kula niti yang tahlilan dikira kok asane mboten enten. Imami ditakoni, cara mriki imami kok kelesan ya Junaidi, langsung ben delau niku desamsu rong tepak. Yo kacek karo karo alami Pak Mas padha kudu-kudunge. Monggo derek-derek saderenge tahlil dipun milai langkung rumien maca syahadat asyhadu alla ilaha ketok disamsu luru nole asa al-fatihah masalah ono urusane swara karo karo panganan karo badokan dulur. Halo nggih mboten. Lho kula jahe enak suarane lho kate gak enak kene jahe niku wae. Ya lek mek teh koyo dikono mangko tak prek prek aku.
Oh, ya kak, ini saya jebol lagi buat kopi ini metu. Ono lo. Jangan kak rumong so belas aja dong gini. Dijewet orang kerasa jongkrok no pisan kak. Buat paham ke? Paham ke? Lek kepingin wangi, ayo sregep sot. Soda. Wis kalau tak tanglet malih. Sing akeh mati tahlilan wong lanang apa wong wedok? Lanang. Sing biasa nyekel mik utawa ngaji mati wong lanang apa wong wedok? Saman tumon wong wedok tahlilan mati? Mboten enten. Saman tumon wong wedok lungguh langsung mati? Jarang ya. Jarang ya. Mboten enten nggih. Lek wong lanang kan kathah nggih. Apa sebabe? Nah, sampean pinter sebabe. Apa? Wong wedokku swarga lak nunut iki. Nunut nang sapa? Wong lanang. Lek sekelas wong nunut iku lapor iku kok ngatur. Wong sama nunut kok di ngatur cara saat ini yai jenengan apa badit terusun baroto oh nggih mbak monggo kula badhe nderek lha kok aku karo sampean ngetan mriki yai yenten Semeru mriko terus mriko lho ya padha mbek niku wong nunut kok ngat delok ban serega gagah kopi gurung medu iki ansor asli pakai shot. Terima kasih Pak Ansor. Terima kasih. Akeh kapi loro. Alhamdulillah. Ya wis tak dengan muka haji. Wis dhewe penter urung? Belum. Ah sak dengan aku penter. Amin. Nang penter. Alhamdulillah. Wis apa oleh wong lanang kok jarang sing mangap-mangap lek mati, lek wedok kok akeh sing ngeten. Ya ngono lho ya. Iku kakean ngatur sing lanang. Ngono lho wis gak tak ditakno kudu lijenan. Alhamdulillah. Wis, paham nggih? Apa wong wedok kok sembarang kurang? Ngeten nggih? Apa sebabe? Nggih? Ah, sebabe ngeten. Sampean nun sewu lek kepengin selamat mboten? Heeh, kepengin seneng mboten? Kepengin turah mboten? Ya seneng atine, ya selamat atine, selamat awake, keluargane, donyane, ya seneng awake, seneng keluargane, ya turah umure, turah sehate, ya turah jamaahe, ya turah amale, ya turah donya. Jenengan kepengin niku? Tirakno nyanyiku ya. Tirakno nyanyiku ya. Saben malam Senin wayahe mateni setan. Saben malam Kamis wayahe buntal setan. Saben malam Jumat wayahe mendam setan. Lho, lapo sih? Lapo. Saman seneng alek di bojo perot. Saman seneng alek di bojo ngeten. Seneng gak? Gara-gara setan gak dipateni, gara-gara setan gak dibuntel, gara-gara setan gak dipen. Kono netesi setan iku ngendoki setan malam setu, malam Senin, malam Minggu wis netes, berarti lek kait netes cara tumo, kait netes digites, insyaallah gak sampai merambat. Masuk sama tahlilan, ilallah. Tapi lek setane gak dipateni grembet. Ayo nyanyakna ya. Meneng Pak, sapa cok melok-melok.
Saben malam Senin mateni setan, lampu ngarep dang patenono, arek-arek wis turu kabeh. Jare sing lanang. Oke. Gak pandang sapa. Halo. Mau cari moh alah ora percaya ayo gara-gara TV digedekno gara-gara watuk ngikli gara-gara mlap jeder ngoten apa sebabe setan iki keluyuran pentungono setan iki. Lek sampean gak iso mateni setan, mek sampean iso sing nganu. Sing iso kumandho tok. Pak e apa malam Senin mateni setan? Yo lali, Dik, yo lali lah. Pak e tenan ndi pean? Dene no. Lho, saiki malam Jumat wis wayahe buntel. Malam Kamis wayahe bun. Malam Jumat wayahe men. Wes gak ono ndek omah perngut-perngutan kula niki kapan teko dok langsung disambut, kapan teko ngaji ngaten diambungi tangan kula, ya pipi kula. Tel apa bojo-bojoku dhewe? Aku gak isin niku ono santri-santri kula teko dok untuk kurban. Kula lek motor kamu dok tak lebono garasi tak tinin-tinin, berarti kula teko, langsung bojo kula wis teko. Alhamdulillah assalamualaikum, waalaikumsalam. Pun langsung tang, yo wis tong. Langsung aku meneng etok meneng, langsung tanganku dicekel pelek, langsung diambung tangan, terus diambung kiwa, terus diambung batuk. Ya wet nang bojoku. Aku ya awet 6 daksu masih sumur sidak ana wani. Ndas kak teng-tengan.